Nggih Mas Bayu. Ya. Jegleng ya. Nggih. Kowe tak jago-jago. Ojo kalah karo Mas Gareng. Oh, mboten nek kalah. 6 kula. Panjenengan kalah ya tetep nalek Jegleng. Mboten Bocah kok mesti menang kowe sebabnya apa? Sebabnya apa kok menang kowe? 6 kula. Oh iya. Saben iki nya. Kosek to urung-urung. Wong yo nganggo ancang-ancang. Oh nggih, ora apa-apa. Wong tuwa kok mbok sengkake boyok sing ra kuat kok. Yo nganggo ancang-ancang. Enggak. Saben Sik ana pemandangan kok. Piye nan ngerti jenglane Mas Gareng? Kok ngoten sakit kula nggih. Piye? Sakit kula nggih. Ya. Angger ra iso ngalahke titeni iki. Yo. Ya, Mbak. Katokmu munggahno sik iku bocah ora. Kowe ora nganggo sabuk to, Le? Kowe goleke Pak Kusuk siji ngono ta? Ya, tanpa ora brai. Yo, anu. yen memajang Awas. Anu. Coba maju. Ora ngono. Nyok majune to. kone Awas. Yo. Ngene iki penak tenan, Mbak De. Enak aku. Tas. Lho ya. Oke. Wah, nada elok nih jegleng. Jiko 50. Oke, paten dulu. Iya. Ayo. Enak kenakalan. Bocah iki. Piye apa? Lagi dinyengek wis 50.000. Iya. Tenang ya. Panas. Yo, parian sik, parian. Ya, dinggo Mas Gareng. Oh. Ya. Angger apik titeni iki. Padha adoh mae lho. Gendeng dipangan wedhus. Pangan wedhus. Ade gareng. Apa ade gareng? Kaya sanes kula lho sing sanjang. Kok sing sanjang sing parian kowe ayo. Ade gareng apa? Ade gareng. Ayo. Muni kaya wedhus. Pancen bagus. Bagus. Yo, siji kasnan. Dinggo BNPP. Ayo. BNPP. Ayo. Sore. Sore. Iki wis esuk lho. Njoben ke sore ae. Terus Ning Sumatera. Terus BNPP. Heeh. Jaya selamanya. Amin. Ngelemas Gareng 50, nggo BNPP 50 100 yo goren. Akhir iki. Ora meri wong ki anak buahe Bayu. Ning gigi karo Bayu popole iki diklumpuke sesuk nggo sarapan wong loro. Padake ra ngerti. Teknik kuwi. Ora. Mboten. Ayo kowe totoan kowe nata ya apa Mas Gareng nek iso sing 100 iki kekno.
Nggih. Apa arep kaya apa Mas Gareng? Napa? Arep nantang apa? Nantang nggih mboten sa nantang. Mendhet anu niki. Jika duit. Nggih. Piye? Kabeh gareng. Oh ngaku jekok nuwun sewu saderengipun. Iya. Piye arep piye? Ya lek paringi agar kobong tak pancal. Piye? Jenengan saged ngepek niki. Ya. Kuwi enten syarate. Apa? Maju salangkah, mundur salangkah, duit dicandak, dipek. Kok maju salangkah, Mundur sak langkah nyandak duit. Iso. Eleh ndang. Lah jadi duite. Ya. Janji ya ki ya. Ya. Maju salangkah Maju. Maju. Mundur. Lah dalah. Ijo duit tak kantongi nek. Ngaku iso. Aku kok diapusi balita kok ya. Ayo. Piye? Lah sing jaga piye wong bar maju mundur lho. Lah iso ora kok. Ora iso no. Saged, Mas. Iso. Saged. Enggak. Piye? Maju salangkah mundur salangkah lho ya. Jane lho. Siap. Maju sak langkah, mundur sak langkah. Mundur salangkah. Sret. Iya. Wis genah iki yen anak buah bayu tenan. Wis iso ngapusi. Dadi anak buah bayu. Wis ketularan bose. Ora mundur kok, wong mundur salangkah kok muter kok gantungan. Tapi lah mundur. Iya ya, mundur. Yo, Mbak Suci. Anu. Panas sutya Ngaling-ngaling. ngaling Awas. capi Ada yo jegleng. Bareng koncone sing digleng ora luput. Wah, itu sentimen ya. Ditenono. Genti Mas Gareng. Wah, ora, wae sing ngeduduk kuwi luput mesti. Ora. Kena pas. Ya. Dungduman saweran iki. Nadian wadon sarta Ketan bali mulon apa setia. Allah lagame. Gom-gomino. Yo, Mas Gareng sing basa bar iki lagi kowe nang.
yuk